Bagi peternak pemula ya lur, sing latihan ingon-ingon, wedhus njaluk kawin ki ciri-cirine akeh. Dudu mung gemboran kuwi udu. Ya. Gemboran ya semono uga, tokar-tokar sikile ya semono uga, kakean kosot ya semono uga. Buntute kupat-kupit ya semono uga. Dadi ngene lur. Iki mau tak jajal posisi bungukan ya ora bungukan, gembar-gembor ora gembar-gembor, tokar-tokar ya ora tokar-tokar. Nanging iki mau tak jajal tak panasi gawe lanangan. Iki buntute kupat-kupit. Lah, sakwise kuwi dikawin ditumpaki ternyata gelem njaluk kawin tenan. Ya terus manggon ngono. Manggon ya berarti emang njaluk kawin. Ngono lho ya. Eling-eling aja peh angger bungok-bungok, angger ora bungok-bungok berarti ora njaluk kawin. Belum tentu ya. Wedhus iki duwe ciri-ciri sing akeh. Ciri-cirine wedhus ya. Ya ki mau aja peh wedhusku gak bungokan. Aja peh wedhusku ngene, beda. Beda wedhus iki beda. Ora padha. Ya, ciri-cirine akeh. Salam peternak pemula ya, Bolo.